Bel, kok jadi pacarku nih? Malah milih Aan sing pawa anak yang sangat kuplo. Bela, Nada, Bela, Nada, Bela, Bela apa Nada ya? Terus, loh, De Bela. Gelem ada di pacarku. Gelem. Kerjane endi saiki? Rasane ya kerja nek proyek moro saiki lah kok dipreni. Ya apa malah aku? Kerjane endi? Di pabrik gurungan. Bayaran piro? Seminggu 500.000. Oh, lumayan yo. Tapi ono syarate. Apa syarate? Kon dadi manuke mlebu gurungan. Oh, jangkrik itu. Keplok ngene kon ku. Loh, kok wahyu sih yo? Endi sih? Ikol mat. Apa ayo? Ingin aku arek sempat cerita nang aku. Jare arek mari putus ambek pacare. Terus seneng ambek arek wedok liya. Tibakno arek wedok liya iku duwe pacar ngono lho. Sakno sing nang wahyu. Sakno ni rek. Wis mandar muga ndang waras ngono lho. Amin. Aku dikenalan wong pinter. Ya apa mat repan digoro no mat. Tiru ya. Wis gratis ya ora usah nggo opo-opo wis. Ya apa wis. Tek nang waras arek iku. Oh ya wis, ayo digowo saiki wis. Masuk gratis so larang wis. Lenang kanca tetep tak bayar ae. Ayo wis. Iya wis ayo. Ayo. Waras kok. Bos kok ngomong ini.
Bah, bah. Oh, ono apa lek? Niki kajenge nyuwaken rencan kula nih, bah. Lha apa sih? Ya mesti merep niku lho terus rawat nggih. Gejalane ya tiang estri mawon. Oh, depresi. Nggih. Lah iki terus karepe ya apa iki? Iki karepe jauh di ya apa di sowok biasa. Nggih, di ruya tek langsung ilang setane, Mbah. Sakno rencang kula nih, Mbah. Oh, ya wis gampang kok tak urusin masalah iki. Iki terus karepe ditinggal apa dinteni masalah lek penyakit kaya sejenis ngene iki. Iki rada angel mergawe depresi ku hubungannya karo batin. Nggih, dirantosi mawon, Mbah. Tek langsung ndang waras ngoten mawon pun. Ya wis entek ngono, entek ono iki ndang tak polane. Lek kepengin ndang waras ngono ya. Nggih. Ya wis lek mbok enteni iki supaya ne cepet tak jebukne omben-omben engko cek ora kesuwen sakno depresi ya. Nggih, Pun. Ini leh, tak obati. Sakno, sakno. Nanti pikir wong wedok. Sing sabar awakmu yo. Saiki tak obati. Apa? Kok nggak kelaminnya nih? Duh. Duh, wis waras yo, Leo. Apa yang bosan aku? Duh. Sopo iki? Apa sih? Serot. Apa nggak kelaminnya lagi? Loh, niki pun waras tenan apa? Loh, ngene lho, Le. Lek kan gak percaya. Takonono arek dhewe. Sopi. Eh, jenenge sapa sampean saiki tak takoni? Wahyu, Le. Alah, yo wis waras alhamdulillah. Bayu apa yang merosno memang? Apa? Sopo sih? Wis wis koni yo ono-ono ae iku lho kok. Wis ta. Eh, boleh Le. Kaosku ndi? Eh, mbuh kon duwe ngene iki kok. Aduh, nggih pun matur suwun, Mbah, nek saged marasaken ya wis. Kula wangsul. Muga-muga waras terus ya, Le, yo. Nggih, nggih. Wis sing sabar ae. Mulai. Nah, itu. Ya wis. Yo. Hati-hati yo. Nggih, monggo, Pak. Nggih. Eh, lapo kok iso gemendeng perkara arek wedok iki lho. Aduh, ya mbuh. Kowe nang belang iso peneng tenan. Lah areke ngekeki harapan pe HP tok. Balikan ombe mantan jatuh. Wis. Yo, ayo klambi. Dulu wis klamben ono. Ono. Yo. Rekoran. Kayen. Apa wis? Ini sih. Semarang ini aja paling-paling meneh wis ngono. Iya, metu akeh. Wis aja susah. Aku dikenalan arek wedok. Wis ayo tak kenal nomi. Tenang ae. Iya wis, tenang ae. Ayo apa gak? Wis pokoke insyaallah nang sampean iku wis sok anu wis dadi wong wedok sing tenanan ngono. Ora garane gemendeng. Iya wis gelem wis, meneh. Iya meneh ora apa. Iya wis. Ayo wis. Ayo sore wis. Eh mulai yuk. Mari tenan-tenan lo yo. Iya wis ayo. Ayo ayo. Sak sore. Golek anu wis pirang-pirang dino. Iki apa ini? Oh iya. Sakari kok.